saged manggihi panjenengan sedanten kagem maringi sedikit sosialisasi peraturan tentang penangkapan ikan nggih Pak. Terus bapak-bapak niku sebagai nelayan niku wonten aturanipun. Niku sampun siang langsung kemawon mangke tinimbang kenging dhuwur. Nggih. Nggih ngaten langsung Mas Abi. Nggih. Terus ini jaringan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Amitwa Dusun Gedong, Desa Kendung, Kecamatan Kuatungan. Ingkang kula hormati Bu Eni dan Mas Jendra dari bidang perikanan Dinas Perikanan dan Peternakan Kabupaten Ngawi. Ingkang kula hormati bapak-bapak nelayan sekaligus peserta sosialisasi peraturan di sektor tangkap pada siang hari ini. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alfa sholawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kita nantikan sahabatnya di yang lahir. Bapak, Ibu, Bapak yang kula hormati, nyambung napa sing diaturaken Bu Eni wau. Kula teng mriki diamanai saking dinas untuk menyampaikan kaitane peraturan teng sektor tangkap. Teng mriki kula boten marahi panjenengan kaitanipun teknis penangkapan. Panjenengan pun pelaku langsung, panjenengan pun pinter-pinter, tapi kaitane kalih peraturan dan penjagaan ekosistem niku sing badhe ditekanke. Karena napa sakniki beberapa hari yang lalu niku kula ngibani Mas Cindra niku sosialisasi teng daerah Das Bengawan Solo, Pak. Ini kan Das Bengawan Madiun Bengawan Solo niku teng mriku niku kathah limbah nggih. Saking akeh limbah nganti iwake niku telas. Dan mugi-mugi teng Das Bengawan Madiun niki mboten kaya Bengawan Solo. Dados panjenengan tesih saged pados iwak teng mriki saged kagem nambah ekonomi keluarga selain teng sektor pertanian. Lek sing teng budidaya niki rata-rata pun anu nggih. Tesih tapi jarang ya menteri-menteri nggih mboten apa-apa. Ya karena situasi dan kondisi nggih sing pundi sing wonten misale nggih teng tangkap wonten nggih teng tangkap riyin nggih kalih napa sing budidaya niku. Kula langsung mawon, kula mulai mawon. Republik Indonesia nomor 31 tahun 2004 tentang perikanan, ingkang nomor kali Undang-Undang Republik Indonesia nomor 45 tahun 2009 tentang perubahan Undang-Undang nomor 31 tahun 2004 tentang perikanan nggih. Terus nomor 3 niku Undang-Undang nomor 7 tahun 2016 tentang perlindungan dan pemberdayaan nelayan. Nomor 4 kaitanipun Undang-Undang nomor 16 tahun 2006 tentang sistem penyuluhan pertanian, perikanan dan kehutanan. Nomor 5 niku kaitanipun tentang penumbuhan dan pengembangan kelembagaan pelaku utama perikanan, yaitu tertuang pada Kepmen nomor 14 tahun 2012. Ingkang pertama sing badhe kula jelaske niku Undang-Undang Perikanan, yaitu Undang-Undang nomor 1 tahun 2004 dan wonten perubahan mulai Undang-Undang nomor 45 tahun 2009. Iki istilah-istilahipun teng wonten teng undang-undang kaitane sumber daya ikan, yaitu potensi semua jenis ikan. Terus lingkungan sumber daya ikan adalah perairan tempat kehidupan sumber daya ikan termasuk biota dan faktor alamiah. Nomor 3 niku penangkapan ikan, niku aktivitas pencarian ikan, ini pun seperti itu.
Terus ingkang nomor 4 niku nelayan, niku orang yang melakukan penangkapan ikan. Terus panjenengan niku sedaya niki pun dianggap teng undang-undang niku termasuk profesi nelayan. Terus nelayan niku boten teng pesisir mawon, tapi teng daratan nggih wonten. Dan niku nelayan niku dibagi kathah, Pak. Ya kaya panjenengan niku termasuk nelayan kecil, yaitu nelayan orang yang mata pencariannya melakukan penangkapan ikan untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari. Terus caranipun nggih tidak untuk mata pencarian utama, tapi cuma untuk menyambung hidup lah caranipun. Kan mungkin wonten sekedhik nggih dijual terus untuk menambah ekonomi keluarga. Nah, nomor ini tentang Undang-Undang Perikanan pada bab 3 niku wilayah pengolahan perikanan pada pasal 5. Wilayah pengelolaan perikanan Republik Indonesia untuk penangkapan ikan dan atau pembudidayaan ikan meliputi perairan Indonesia. Perairan Indonesia niku laut, Pak. Garis pantai niku ke arah laut 12 mil niku disebut perairan Indonesia. Terus nomor 2 niku ZEE. Niku 12 mil wau teng mriko melih niku disebut zona ekonomi eksklusif. Niku saged basamane panjenengan gadah kapal pados wateng mriku nggih saged. Sing penting niku nomor 3. Wilayah panjenengan kan iki termasuk PUD nggih, Pak. Perikanan Umum Daratan. Niku wilayah panjenengan pados iwak niku nomor 3 niku. Sungai, danau, waduk, rawa, dan genangan air lainnya yang dapat diusahakan serta lahan budidaya yang berasal di wilayah Republik Indonesia. Dados panjenengan niku pados iwak teng kali, teng Kalimati, teng waduk niku angsal. Tidak ada larangan selama nggih tidak menyalahi aturan adat, kalih tidak melakukan penangkapan yang dilarang. Misalipun menggunakan kayu setrum, mugar, itu sebenarnya dilarang, Pak. Oke, kalau jelaskan. Kan, ini pun wonten dasare, Pak. Terus panjenengan angsal nangkap, tapi harus berkelanjutan. Berkelanjutan itu nggih aja tindak iki, tapi nggih sesukmu kudu enak nggih, tetep wae tetep kudu enak, besoknya kudu enak. Terus kaitane kalih penangkapan dewa kan kula krungu kok gremeng-gremeng ndose ngagem obat niku kan mboten berkelanjutan. Niku badhe jenengan obat nginjenge mboten wonten. Niku mboten berkelanjutan. Dan harus menjaga kelestarian sumber daya ikan. Jenengan obat kan iwak entek, terus keberadaan iwak teng kali mungkin telas binjing panjenengan mboten saged ados iwak. Niki mawon sekilas mawon. Lah niki sing penting pada pasal 8 sing kula singgung teng awal wau, setiap orang dilarang melakukan penangkapan ikan dan atau pembudidaya ikan dengan menggunakan bahan kimia, bahan biologis, bahan beledak, alat dan atau cara dan atau bangunan yang dapat merugikan dan atau membahayakan kelestarian sumber daya ikan dan atau lingkungan di wilayah pengelolaan perikanan Republik Indonesia. Larangannya pun jelas, Pak. Niki sing ngendikan boten kula. Kula cuma nyampaikan niki sing ngendikan niku undang-undang. Undang-undang niku sing damel yang pinter-pinter teng Jakarta mriko pemerintah kalih anggota dewan iku mencetuskan undang-undang perikanan itu. Iku pun jelas nggih. Tidak boleh menggunakan bahan kimia. Bahan kimia niku napa, Pak? Nggih, kaya napa sing entuk mriki sing sering wonten napa? Biasane apa? Potas. Terus bahan biologis napa? Jenuh. Sering wonten terus sing mriki. Wonten nggih. Sing tesih wonten nggih bahan kimia niki. Nggih. Dan niku mulai setelah niki saged nggih aja. Karena napa undang-undangnya pun ngendikan bahwa
tetanam mriku. Nggih, kira sing nggih tiyang rata-rata kula anu niku kira sing nggih tiyang dari luar daerah. Luar daerah, Pak. Makanya mungkin lek wonten ngoten niku panjenengan tindak saged mungkin kula jelaske mulai. Mungkin. Nah, niki Pak sing terusane pasal hulu. Iki wonten teng pasal 84 kaitanipun kalih ketentuan pidana. Kula wacake nggih. Setiap orang yang dengan sengaja di wilayah pengelolaan perikanan Republik Indonesia melakukan penangkapan ikan dan atau budidaya ikan dengan menggunakan bahan kimia, bahan biologis, bahan peledak, alat dan atau cara dan atau bangunan yang dapat merugikan dan atau membahayakan kelestarian sumber daya ikan dan atau lingkungannya sebagaimana dimaksud pada pasal 8 sing kula sebut di awal wau, dipidana dengan pidana penjara paling lama 6 tahun dan denda paling banyak 1,2 miliar. Ancamane ngeri to, Pak. Makanya bentengan asal pados teng kali, teng danau niku asal, tapi jangan niki melakukan menggunakan niki bahan kimia, bahan biologi dan bahan peledak. Dan wonten tiyang tebih mriki beto napa obat napa anu jenengan nileke. Lek mboten kenging jenengan nileke nggih jenengan tindak dalam artian nggih lapor ke teng pamong napa pokoke lapor ke pihak berwajib niku alternatif terakhir kan. Niku dereng kena diomongi. Pun nggih, paham nggih, ancamannya pun jelas nggih. Penjara 6 tahun atau denda 1,2 M. Ingkang nomor 2 niku kaitane kalih Undang-Undang Republik Indonesia nomor 7 tahun 2016 tentang perlindungan dan pemberdayaan nelayan, pembudidaya ikan dan petambak garam. Intinipun teng undang-undang niki kula jelaske secara global mawon. Intinipun pemerintah niku pun menyediakan fasilitas kagem panjenengan kaitane kalih sarana dan prasarana tangkap. Tapi nggih kedah panjenengan menghubungi dinas setempat. Dalam artian lek teng Ngawi mrikan sing ngurusi perikanan niku Dinas Perikanan dan Peternakan. Bidangipun teng bidang perikanan niku Bukabite Bu Andri. Lek ingkang ngurusi perikanan tangkap niku Bu Eni niki. Terus panjenengan lek pengen napa? Mungkin damel proposal, mungkin disampaikan teng Bu Eni, mungkin kersane saged diproses. Dalam artian proses niku nggih pertama kedah ningali anggaranipun wonten napa mboten. Kedua nggih kaitane kali antrian, dalam artian kan bantuan itu mboten saged langsung mandap. Tapi nggih di tenggo, dalam artian kalau panjenengan betahaken insyaallah mungkin dinas saged ngikuti kantung dengan panjenengan. Selain itu mboten cuma sarana dan prasarana penangkapan ikan mawon. Niku wonten melih fasilitas lainnya termasuk urusan kredit niku bisa. Tapi dalam artian panjenengan kan cuma di sambilan. Untuk akses kredit kan mesti kedah wonten apa jaminan dan sebagainya. Tapi untuk sektor tangkap niki sebenarnya sudah ada ketentuan untuk skim kredit untuk nelayan niku wonten. Biasanya sing teng mriku teng Indonesia niku sing laris niku sing daerah pesisir. Karena nopo kan kata kapale. Amerika cuma nggih sebagian besar nggih cuma Jalim, Jolo niku sakmene Bang ningali kan carane usahane carane kesalip. Jadi cara diajukan carane cek kurang lah. Benten mulai lek usahane teng pertanian kan jelas lahan usahane wonten. Itu biasanya pihak bank saged napa ACC kaitan karo. Terus wonten melih kaitane kali premi asuransi. Riyen pernah to niku kula supani premi asuransi kartu niku. Dan niku cuma bantuan sebenarnya disubsidi 1 tahun, badhe niku masyarakat suruh mengisi.
Tapi karena itu tidak banyak yang mengisi, kemarin sebenarnya sudah saya ajukan kembali kali Mas Indra itu sudah saya ajukan kembali, termasuk pendung itu pun kalau daftar ke. Tapi karena ada perubahan anggaran kan itu cuma pusat Pak anggaran, akhirnya pun di cancel. Pun sing kaitan kali premi asuransi tahun ini mboten mungkin lek wonten mulai insyaallah kula lebih. Ya pokokipun panjenengan itu pun difasilitasi oleh pemerintah, pun wonten undang-undangi kaitane kalih panjenengan mungkin lek kurangan apa niku saged menghubungi dinas. Damatan nggih kedah buat proposal harus mengetahui ketua ini kan Pak Hari. Dan mungkin kita wonten persetujuan saking Pak Kades itu sudah wonten mungkin lewat kula terus mungkin kula sampaikan tentang BNI itu sing kaitane kali undang-undang nomor 7 tahun 2016 tentang perlindungan nelayan. Terus nomor 3 niku Undang-Undang Republik Indonesia nomor 16 tahun 2006 tentang sistem penyuluhan pertahanan perikanan dan kehutanan. Dan ini kula langsung mawon pada bab 3 sasaran penyuluhan. Penyuluh niku koyok kula Pak. Koyok kula niki. Kula niki profesine penyuluh perikanan. Niku intine berhak ndampingi panjenengan sebagai pelaku perikanan, pelaku utama perikanan. Pada bab 3 sasaran penyuluhan pasal 5 nomor poin 1 niku pihak yang paling berhak memperoleh manfaat penyuluhan meliputi sasaran utama dan sasaran antara. Terus dijelaskan nomor 2 sasaran utama penyuluhan yaitu pelaku utama dan pelaku usaha. Dijelaskan mulai sasaran antara penyuluh, sasaran antara penyuluh yaitu pemangku kepentingan lainnya yang meliputi kelompok, lembaga, pemerhati pertanian dan seterusnya. Sasaran utama penyuluhan niku pelaku utama niku panjenengan. Terus pelaku utama niku panjenengan termasuk KUB, niku termasuk pelaku utama niku berak Pulau Bina. Lah pelaku usaha niku ingkang berdiri sendiri Pak. Terus sama ini kan pun kelompok, niku pelaku utama. Pelaku usaha misalipun wonten desa sing wonten usahane, wonten tiyang sing memiliki profesi nelayan tapi dereng gadah kelompok. Niku nggih berhak Pulau Bina. Mungkin iki pun jelas nggih kaitane berdados panjenengan niku sampun kula dangu mboten mriki. Panjenengan niku berhak nelpon kula Mas, kula kok mboten jarang mriki niki kanca-kanca pengen kepanggih pengen tangkep masalah napa niku saged. Tapi insyaallah mriki niku wonten HP napa wonten WA insyaallah napa saged mawon niki telepon niki kirangan napa mungkin kula tak uji mriki. Terus yang terakhir niku Kepmen nomor 14 tahun 2012 tentang pedoman umum penumbuhan dan pengembangan kelembagaan pelaku utama perikanan. Niku intinipun kaitane kalih penataan kelompok. Dados kelompok niku mboten cuma disepakati untuk berdiri, tapi nggih kedah wonten kelengkapanipun. Misalnya wonten buku administrasi, terus misalnya wonten kelompakan. Ini sami kaya kelompoke Bawa nih kelompok tani niku. Sebenarnya sama, kedudukannya sama, cuma kelompok tani niku caranipun areane lebih gede dan caranipun usahanipun pun menjadi usaha utama di masyarakat sini. Terus ya mungkin panjenengan sakit belajar banyak yang bahwa karena kaitannya penataan sebenarnya sami kelompok tani kali kelompok perikanan itu sami, termasuk kelompok nelayan itu sami. Terus nggih panjenengan nggih sawene kula kan sering kula lek mriki ngene Mas Pur. Kula tanggeti Mas sing ketoke golek iwak iki kok wae. Kula data namane des. Ya hasilnya pinten niku mboten sah
artinya pripun nggih katakanlah caranipun karena panjenengan pembinaan dinas nggih sebisa mungkin memberi informasi tentang petugas kayak kula sawise Mas Jindra mungkin datang teng mriki tangket kaitan kali statistik perikanan iku nggih panjenengan tak samene ditangkleti nggih panjenengan jawab. Oke kan kaitannya kali caranipun hubungan antara dinas saling mriki kersane sae dados nek wonten petugas niku nggih panjenengan terima dengan baik kebutuhane napa panjenengan cukupi dalam artian cukupi niku nek kaitane kalih pados informasi nggih panjenengan cukupi lek lain-lainipun apa nggih boten sah karena napa petugas niku nggih tugase tarah nggih nglayani panjenengan tapi nggih panjenengan lek mengke wonten pendataan kaitane kalih data tangkap nggih panjenengan jawab. Sekilas mawon kaitannya kali lembaga pelaku utama perikanan ini teng lembaga perikanan ini wonten kathah Pak. Yang pertama niku KUB niku dibentuk oleh nelayan. Niku kaya kelompok niki naminipun KUB, kelompok usaha bersama disingkat KUB niku ingkang bentuk nelayan. Nelayan niku nggih kaya panjenengan iki sing pados iwak niku naminipun nelayan. Terus ingkang nomor 2 niku Pordakan, niku yang dibentuk oleh pembudidaya ikan. Pordakan niku singkatanipun kelompok pembudidaya ikan. Nah mriki teng mrikan namine napa Pak? Minalestari nggih. Terus ingkang ketiga niku Poklasar, niku ingkang dibentuk oleh pengolah dan pemasar. Kepanjanganipun Poklasar niku kelompok pengolah dan pemasar. Nomor sekawan niku Pugar. Niku dibentuk oleh petambak garam. Kepanjanganipun Pugar niku kelompok usaha garam rakyat. Iku biasanya teng pesisir niku kathah. Teng mriki boten wonten. Lah sing nomor 5 niki sebenarnya gandengane nomor setunggal. Pok Mas niku dibentuk oleh masyarakat dalam rangka pengawasan, pengelolaan dan pemanfaatan sumber daya kelautan perikanan. Niku lek KUB niku sing pados iwak, Pok Mas niku sing ngawasi panjenengan aktivitas panjenengan kalih ekosistem lingkungan tangkapan. Itu kaya teng mriki sungai nggih sing ngawasi lingkungan sungai. Kepanjanganipun Pok Mas niku kelompok masyarakat pengawas. Nggih, sekilas niku Pak kaitane kali peraturan perundang-undangan mulai apa sharing mawon. Niki teng mriki niku sing napa menjadi napa kendala napa Limbah itu jelas sama kredit. Lah iwake napa Pak sing kathah? Campur. Kaki wonten. Kaki wonten. Wonten paten wonten. Nanti di peta, di penglihatan kan peta itu. Awas. Oh, jelas limbah. Limbah jelas limbah. Paling parah. Tapi parah. Limbah saking pabrik niku. Ini parah tenan. Lah iwake tesih wonten. Apa? Akhirnya angel. Angel, Mas. Iki Mati kan angel jadi kok Laras lah. Balik kan akan puluh oh itu anak limbah nih mati nih waduh ayo meh sering limbah jelas beneran Lek daerah kandangan niku kan wonten daerah sing sekirane kathah iwak tagi. Kateng mriku niku wonten. Carane tempat teng wilayah Bengawan iki sing sekirane wilayah sing nggone iwak gede-gede. ya oke wilayah iki museum rikol Pak Tese Dan ki maksud Di sira lingkup kene lho. lingkup mriki. Cara guru waktu iki bare kokeh tagih. Ya. tapi orang metu soalnya kan kena limbah. Kandangan Jual. ini sudah mata Jeduk. oh itu beroncong hutan bulan Curu-curu hujan, tapi kena limbah kan gak metu Mbak. Limbah iki kan dhuwur kan. Jarang kan kene ya. kadang Ya kan gini, tapi iwak iki kalau Lah mlayu iwak sing naik wonten to wonten. Iya.
Wonten iki ya. Tapi sing niki sing lagi hit iki lot. Dia ulo ge. Ya patus ulang angel. Ulang angel Kan kena limbah. Yang limbah ulang mboten pun medal. Tang tujuh lah. Dasar. Teman bener. Terus ada ulut ya. Tapi Tapi itu 1 kilo kan lo kayak lho. So itu 1 kilo karo 1 kilo iki wis sewengi lho wis rasane. Nah, to. Teng Sabin apa? Teng Sabin atau ngendi? Nang ngene sabit. Sabin. Pasane sabit. Tapi alit ya. Biar kali mungkin alit-alit. Biasanya setahun nang ngendi ngaten niku. Bisa dibilang temen mama. Pinten Pak anak niki, Pak? 60. 60 sama 60. Sampai alit begini. Ngalit ya. Tapi nek perkawis limbah wau ulame pecah napa mboten? Napa namung ilang tok? Pejang nggih. Yang pecah wonten Sing pecah napa? pecah Tagih, tagih. terus tawes, ya sekarang Saya digulai tawas pada malah. Tapi kan nak anu kan. Nak limbah kan gak terus kan. Rumah sakit. Enggak, tapi kan itu langsung tek langsung resik. Iku terus bilang gimana neh? Nggak tahu. Teman, Mbak. Terus di ini kan gak tahu kerudang padu Pak. Ah. Iya, Limbah. ada orang lain, tapi orang lain tertentu, Mbak. Tertentu. Jadi dia nek padu, sing kena padu itu tertentu. Dia tok munggah atau dia ada Kurang itu. Kurang. Melayu. Kurang saya wonten. Kurang Kurang banget. kan Mas. Tapi nek limbah ya minggir. Piro Mas? Kurang 40. Kawan dosa. Sekawan dosa. Kalau yang jelas gini loh, untuk penangkapan pakai kimia saya rasa sudah terutama di lingkup sini loh. Saya kira sudah nggak ada. Tapi ada kadang-kadang di kali-kali kecil tuh. Kayak sini depan situ juga ada kali kecil.